kula mboten kiyat menawi jenengan niku bapa menemban nyamah dhateng asmanipun Alin Dondrawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Kula menika nayanakanipun, kula menika adinipun, kula menika kadang tarunanipun. Nek arep ngorek-orek pasuryaning Ratu Dondrawati aku sing ora trima. Aku ora nrimake dening Ratu Gustiku diorek-orek pasuryane karo Pendhita Sukalima sing jeneng Begawan Duna. Sing kaki kowe iki ngapa? Kowe iki ngapa aku tak takon? Aku ora rembugan karo kowe, aku ora ana perkara karo kowe. Aku ora mbuka pembicaraan karo kowe. Iki aku urusane karo Anata Ndarawati ora kok karo kowe. Kowe ora usah melu-melu. Kowe ora usah melu-melu. Ayo semingkir. Derajatmu ora padha karo Begawan Durna. Derajatmu ora padha karo Ratu Ndarawati. Kowe iki meng nayaka. Aku pujangganing Ratu Anata Ndarawati Nalendra. Iki para her-her, iki para minulya-minulya. Kowe ora usah sambung rembug. Ana ing parpatan aku. Koko Prabu, lumen maring adawu Yayi. Mboten nginten babar pisan. Dereng ngantos tutuk kanggen kula nampi sabda tama maduka Kanjeng Koko Prabu. Menika kadidene sowanipun Bapa Penemban Durna kasinggihan. Menika ngados Bapa Penemban Durna ingkang marang sowan wonten rawuh wonten murid sing ngamarta Yayi. Awon selepat restu menika timbalana menapa wigatosipun menawi sekintenipun mbok menawi wonten bab ini dia kabdeka aturakan dan mempaduk Yayi Prabu. Koko Prabu, kula tu lenggah ingkang langkung merayogi kula ini diandangu dateng rawuhipun Bapa Penemban Durna menika kasinggihan Yayi. Bapa Penemban sarawu paduka Bapa Penemban Durna katuran karagarjan tedhak paduka wonten Prajeng Amarta Bapa Penemban. Astagus wala sila berdoba suaru gimbal sumarante sumarante hawala hawala lan wening gengger tansah pinanganing kawi dadan niring sambi kula suwani pun ingin bapak yang Sukalima manggia widodo suwan kula niskala durga mendak kula sirna namun kemana kula ngaturakan salam taklim kula kunjuk kerso paduka anak Prabu ing Amarta ngger anak Prabu punta dewa inggih bapak Penemban. Kulo tampi akaryo bombong rauh sing manah kulo mboten langkung kasekecakno anggen jengan diko lenggah Bapa Penemban Durna. Oh inggih inggih sampun mboten kirang prayogi pisanipun ing Bapa ing Sukalima wonten Prajeng Amarta dinten sak mangke menika nggih anak Prabu Darma Kusuma Bapa Penemban katuran karagarjan rawuhipun. Oh anak Prabu Ndarawati. Inggih mekaten Bapa Penemban. Oh inggih nggih inggih wilujeng nering sambi kala panjenengan sampun dangu lenggah wonten ing mriki. Inggih sampun sawetawis Bapa Penemban. Oh inggih syukur-syukur. Dipun sekecaken lenggahipun Bapa Penemban Durna. Sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngarsa paduka anak Prabu Puntadewa nggih, anak Prabu Ndarawati. Wah. Durna bapakku. Aku ngaturake basaku katuro. Durna bapakku. Anak lanang Anindita bocah mursid iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa. Werkudara tak tampa kowe ngaturke bekti karo bapak ya, Ngger. Yo. Pengestune bapak tampan ana ya, Li, ya Nang, ya Ngger. Ora tak tampa dadi aki jimat Durna bapakku. Heeh, heeh. Ya mung sak jajane aku rada ora seneng karo kowe. Sebab yo apa? Kowe kuwi ora sembodo nalika kowe suwita karo Begawan Durna dek jaman kowe enom biyen. Pendak dina kowe mesti tekan Sukalima. Kowe njaluk ngelmu guna kasantikan, kawijayan, ngelmu kasampurnan, tosing balung mleting kulit, sastra cecah paripurnaing wangsit, sastra jendra hayuning rat pangruwating diyu, kabeh tak sok glogok kaya banyu menyang kowe. Ning bareng kowe kuwi wis entuk ngelmu pirang-pirang kowe saiki wis ngukup ngelmu ning Begawan Durna kowe tilik bapakmu wae ora. Kowe nginguk karo Begawan Durna wae ora. Apa kaya ngono kuwi trep lan pantes minangka jejering siswa. Durna bapakku. Piye, Ngger? Saiki beda karo biyen. Biyen durung akeh kewajiban kasatrian sing tak tindakke. Ning saiki aku wis dadi satria ning praja. Aku dadi satriya negara Ngamarta. Mula kewajibanku akeh. Sing gedhe pangapuramu durung bisa sowan manyang Sukalima Durna bapakku. Arep kaya ngono ora ana wektu sithik-sithik. Dinggo nginguk bapakne tangga wa guletah, teh guletah. Guletah. Heeh, guletah.
gula teh. Kuwi tandha bakti karo wong tuwa. Iya. Aku masuk angin barang ra tok tileki. Wah, opo bar loro? Heeh. Opnema. Apa jenenge kuwi? Wegah aku kon ngarani. Kowe ya ora tilik, ning ora apa-apa, ora apa-apa. Waton aku krungu. Karo anakku Werkudara pendak-pendak padha ngandhake Werkudara. Kawula suka lima cantrik-cantrik suka lima do ngandhake Werkudara ing bab kasatrianmu, ing bab budi luhurmu. Guru kaya Begawan Durna iki wis seneng kok Werkudara, wis seneng tegese kowe bisa ngangkat barang derajating wong tuwa. Padha ngandhakake Werkudara kok iso dadi kaya ngono kae mbiyen siswane sapa? Siswane Begawan Durna. Sak ora-orane jenengku melu terangkat. Iya. Aku matur nuwun ya kulub. Iya. Prayoga nonggon mulungku. Sopo sing dereke? Ijen. Wah, dengaren urang gawa Kurawa. Kurawa ki gedhabiah kok kean cacah. Ngrebda tanpa guna. Lunga sithik wile jajan sak nggon-nggon. Ngokek-okek pengeluaran. Iya. Prayoga nonggon mulunggah. Wis urang kurang prayoga. Brata Bima, Brata Sena. Heeh, Brata Sena. Bapa menemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Janaka tak tampa Cak Bagus. Pangestune Bapak Tampanana ya, Ngger. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Heeh, syukur. Sembadra piye? Nggih, wilujeng. Tansah nampi yuwananing Gusti. Syukur, syukur. Sri Kandi. Sedaya manggih wilujeng. Larasati manuhur. Inggih. Sedaya ugi manggih kewarasan. Sing jelas sing ngendi kowe? Mboten wonten. Syukur, syukur. Tresnanana. Jer kuwi bojomu, sing jeneng Garwa iki sigarane nyawa. Inggih, ngestaken dawuh. Durung ana sing jelek. Dereng. Tresnanana ya. Janaka ngestaken dawuh Bapa Premban Tuna. Bapa Premban kula bekti kula kunjuk, Bapa Premban bekti kula kunjuk. Kembar nek kula sedewa tak tampa pangestune wong tuamu tampanane ya kembar. Kula pun dienggo jimat. Iya kula pun dienggo jimat. Ciro lupatmonem. Wis do mbagekke kabeh. Kok kayane ana panitia siji sing ora mbagekke karo aku. Panitia. Setyaki wonten timbalan. Mbok yo mbagekke to Dimas mangke wonten Jawi babar pisan. Ora apa-apa, ora apa-apa. Sing tatak tangguh tanggon. Aja nganti wedi karo swara. Nek wedi karo swara ora bakal iso ketekan apa sing dadi penjangkaku. Bapa Premban, wonten dawuh, Ger. Rawuh paduka sajak sumengko. Menapa saking kersanipun Bapa Premban Durna piyambak menapa diutus dening Kakang Prabu Duryudana. Hah, menika ngaten nggih, Ger. Ingkang sepisan sawanipun ing Bapa ing Suka Lima menika tuwi dateng karharjanipun anak-anak kula para Pandhawa jer. Menika ugi anak-anak kula sedayanipun. Menika ugi anak-anak kula siswa sedayanipun. Mila sampun satrepipun menawi kula menika jejeripun tiyang sepuh supados tuwi dateng kawidadanipun anak-anak kula para Pandhawa. Syukur. Dene sasamunipun ing Bapa sowan madyaning Datulaya. Anak-anak kula para Pandhawa manggih widodo niskala mboten manggal setunggal menapa. Mereka anda dosakan suka marwoto suto manaipun yang bopeng suka lima ger sedoyawit saking pangestu paduka bopo menemban Durna. Oh inggih, inggih. Dini saklajengipun, saklajengipun menika ngaten. Estunipun sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipunutus dening anak Prabu Duryudana. Dipunutus dening Koko Prabu. Kasinggihan, kasinggihan. Kuwi gatosipun menapa Bapa Premban? Ah, mugi antatos ing kawuningan sapertawis kula badhe cariyos. Bila sampun wonten tigang candra langkung sekedhik, negari Ngastina menika kados nampi welak ing Jawata. Kados nampi welak ing Jawata. Tegesipun negari Ngastina menika kadinampa pegebluk. Kathah para kawula ing enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Ngaten. Sedaya tetukulan sami alom anggagang akeng mboten sagedipun ginakaken satemah negari Ngastina menika kekirangan sandang boga satemah para kawula sami anandang rudatin. Inggih Bapa Premban. Nalika semanten ingkang raka anak Prabu Duryudana menika masrahaken bab negari menika dhateng Bapa ing Suka Lima. Tumunten nalika semanten kula lajeng manjing wonten ing pasemeden suci
tegesipun wonten ing papan panembah. Kula nglampahi tapa prihatos wonten madaring papan panembah menika kala wau. Nalika semanten menawi boten klentu wancinipun anggara kasih Selasa kliwon. Inggih. Mboten sukra kasih. Mboten, mboten. Mboten Jumat kliwon, Jumat kliwon wonten acara piyambak. Selasa kliwon, Ken. Inggih. Selasa kliwon menika kula nampi sasmitaning Jawata ingkang dumeling wonten ing Karna. Wonten sasmitaning Jawata ingkang dumeling wonten ing Karna. Mekaten. Jawata menika kala wau nambah dirgantara. Bapa Durna kraos. Anginipun semilir ngidit. Mongko mawa hawa asrep genah menika Jawata. Lajeng ngendika ngaten menika. Hong ilahing. Mastu nama sidam sekaring bawono. Kulup Begawan Durna. Ulun dewa ingkang ijo wantah merpeki kelawan jeneng kita. Ngajen menika cetha wonten ing Karna, cetha wonten ing Karna. Menika mboten radio. Inggih. Nanging panci menika sasmitaning dewa. Inggih. Ulun ngerti apa kang dadi karep kita, Kumbayana? Apa ta sebabe jeneng kita nglakoni tarak brata semedi malati hening? Lan dadya kawruhanamu Kumbayana nggon kita semedi iki gawe gara-gara ning kayangan tumuli Sang Hyang Jatimurti nuding kelon panjenengan ulun tumedhak ana ing Madyapada supaya paring sasmita marang jeneng kita. Oh ngilahe ngaten menika. Inggih. Durna ana srana syarat srana rubah pepanggil dadi sarana walian ing praja ing Ngastina supaya bisa waluya nirmala temah jati jati satemah mulya. Ngastina kudu ora ketang mung telung kedheping paningal. Kelenggan ya kuwi wujuding pusaka kang aran Pustaka Jamus Miyang Jimat Kelima Sada. Mekaten Bapa. Heeh, anu nggih. Lajeng tumulis sasampunipun paring dawuh mekaten menika, dewa kala wau wangsul. Bapa Durna ngertos. Ngertos, sajake dewa wau nyundul seng. Ulun kundur makayangan leper glundeng ngoten menika. Inggih. Lajeng tumuli kula juga nanggenipun semedi. Tumuntun ingkang bapa mujatul saripun anak Prabu Duryudana bilih syarat srana negari Ngastina menika saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Menika menawi tinumbalan utawi dipun tenggani wujuding pustaka Jamus Miyang Jimat Kelimaroto. Nah, tumuli anak Prabu Ngastina utusan kalian bapa ing Sukalima, bapa Durna gandeng panjenengan menika gurunipun para Pandhawa, tartemtu Pandhawa mboten badhe awel. Maringaken pustaka Jamus menika dhateng jengantika bapa ing Sukalima. Tanpa taliwara ingkang bapa. Lajeng tumuju dhateng negari Ngamarta ing wigati namung badhe munjuk atur ngarsa paduka anak Prabu Puntadewa babakan menapa ingkang lampah wonten negari Ngastina. Mila menika, Nger, ingkang samangke suwanipun ing bapa menika wonten suka lilaning pegali paduka anak Prabu ing Ngamarta. Wontena paring ngambil wujuding pustaka Jamus Miyang Jimat Kelima Sada mboten ketang namung sekedhap kemawon badhe kula dadosaken srana. Inggih menika anambak pagebluk ing tumanduk wonten negari ing Ngastina. Kula nyuwun tulung nggih, mesakaken dhateng para kawula negari Ngastina. Sedaya sami nungsang puyang gudel bingung, larang sandang, larang boga. Penawi panjenengan prisa dhateng kawontenanipun negari Ngastina menika, oh memelas nggih, memelas. Wonten negari Ngastina menika sumebar gambar-gambar ingkang sanget damel memelas. Sedaya para kawula blasah pejah kados babatan pacing dipun sebar kawula ingkang setunggal wonten kawula sanesipun. Menika lho nggih, menapa mboten mesakaken kathah kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloya. Oh kathah sanget tangisipun para bocah-bocah ingkang sami lolo awit tiyang sepuhipun sami pejah. Kathah sanget tangisipun para waranda-waranda ingkang dipun tilar dhateng guru lakinipun awit pejah krana pagebluk menika kala wau. Inggih. Mila ingkang saking menika nggih kula nyuwun pangapunten mbok inggih kersa laring penggalih paduka anak Prabu. Maring ana ngampil sekedhap kemawon menawi mangke sampun paripurna tumuli pustaka Jamus Kelima Sada menika badhe kula kondhuraken dhateng paduka anak Prabu ing Ngamarta. Werkudara piye? Aku ora bakal menehi penemu. Sebab apa Dimas ngelingi kahanan Ngamarta lagi kaya ngene? Mula petungen dhewe mbarep kakangku amri becike, aja nganti kleru. Wah, kawula Ngamarta ya mbutuhake katentreman, butuhake baline swasana kerukunan.
petungan dewi. Iya iya yayi, mengko pun kakang bakal mitung Arjuna piye mboten ame arep burbu gedhak. Nanging menapa dipun ngendikaken kakang Mas Werkudara menika kepara saestu. Kedahipun dipun limbang-limbang sampun ngantos tuna ing tembe wingkingipun Koko Prabu. Koko Prabu Ndarawati, kula wonten paring adawuh yayi. Namung paduka Surya pepajaring manah para Pandhawa dene mekaten ingkang kelampah. Dereng kemawon Pandhawa ambudi sarana supados waluyanipun Praja Amarta dumadakan Bapa Durna rawuh ngendikaaken yen to Ngastina ugi ketaman pegebluk. Mongko menawi dipun tonton utawi kapriksanan sarana paningal batos Pandhawa nadyan mapan wonten negari Amarta nanging ugi tansah ngulataken dhateng kawontenan negari Ngastina Koko Prabu jagat waisane ngabot ora wayah tur jagat. Yayi, kula nyuwun pangapunten, kula nuwun sewu lho. Mboten ateges kula menika ngojo-ojo dhateng paduka Yayi Prabu namung leres ngandikanipun kadang kula ing Jodipati pun Werkudara bilih sedaya kedah kapetang. Sampun ngantos tuna ing tembe wingkingipun ngemuti bilih paduka Yayi Prabu menika menika dados nalindra wonten negari Amarta. Sedaya para kawula negari Amarta menika sami ngajeng-ajeng dhateng rumaganging karya paduka Yayi Prabu supados saged anambak tuwin damel tentreming negari Amarta. Kula nuwun sewu. Menawi ngantos pustaka Jamus Klima Sada menika dipun paringaken dhateng Bapa Begawan Durna, mongko nyatanipun kawula Amarta menika mbetahaken menapa mboten sami ngraosi dhateng paduka Yayi Prabu. Langkung-langkung doh nyono cerak nyono sami mestani para kawula Ratu Amarta kekawulane padha kedengap-dengap uripe lah kok malah bantu karo wong kono-kono. Apa ora luwe becik negarane dhewe didandani mengko yen wis negara kene katon tentrem lagi sayuk rukun tetunggalan bantu marang negara liya menika kula kinten langkung prayogi. Koko Prabu kasinggihan bapa penemban wonten dawuh nggih mugi andadosna ing kawuningan bilih astunipun negari Amarta menika gindendeng nandhang kesisahan. Lho wonten menapa Amarta ugi nandhang lelampahan ingkang adamel tintrim rausing manah kula. Sababipun menapa? Kok bapa menemban kathahipun para kawula ing kepingin negari Amarta menika risak satemah anyebar kabar supados sak mangke nglempakaken para tetiyang ingkang satemah mboten saged ngulir budi tuwin ngasah kadewasan gampang dipun bebujuk supados sak mangke damel ruhara wonten Praja Amarta sak mangke sampun kelampahan. Langkung-langkung kathahipun para bencana donya ingkang kanthi kasengaja lan boten menika ugi andadosaken sisaing para kawula malah negari Amarta ing brang wetan ingkang sakawit dados regejegan satemah ndadosaken wontenipun korban menika ugi dados penggalianipun ingkang rai putra ing Amarta. Mila kula nuwun sewu panemban menawi paduka paring dawuh ingkang mekaten kula nuwun sewu ingkang putra dereng saged munjuk atur. Gandhek blekuduk selalu gembol sumaranti sumaranti hawela hawela kula nuwun sewu lho nggih menawi ngaten menika tegesipun menika mboten ketaman pegebluk utawi ketaman ruhara menika babar pisan mboten namung kula nuwun sewu menawi ngantos wonten lampahan mekaten menika istunipun mboten tanggap tuwin mboten saged adamel tentreming para kawula, para nayaka, para punggawa, para asta-asta panjenengan utawi priyantun-priyantun ing lenggah wonten ing sakiwa panjenengan menika, saestu mboten saged damel tentreming negari. Ketitik kathahing para kawula ingkang damel ruhara, tuwin para kawula ingkang sedaya menika kala wau mboten pitados kan pemerintahan paduka anak Prabu ing Amarta menika sejatosipun mboten kok lepatipun jagat menika mboten. Namung menika dipun damel dening para titah. Mereka ateges para satriya Tamtama Bintara ingkang sami ngreksa dhateng sanggaring para kawula menika mboten jekos damel tentreming para kawula negari Amarta. Mila mboten aneh menawi negari Amarta menika tumuntun gegeran kados mekaten menika. Bapa penemban kula pitados kalian para nayaka namung gegeran menika kala wau dipun tuwuhaken saking pirangipun para kawula ingkang kepingin uwal saking negari Amarta satemah damel ruhara damel perkawis ingkang nganggeret dhateng gesangipun para kawula bapa menemban ingkang ngendika sinten kados mekaten menika. Nuwun sewu lho, Ger.
menawi babakan mekaten menika estunipun mboten betahaken pustaka Jamus Klima Sada. Mila pustaka Jamus Klima Sada menika badhe kula suwun wonten regaring Ngastina. Wondene ruhara ingkang dumados wonten regaring Amarta menika cekap dipun rampungi dening para nayaka, para satriya, para tamtama Bintara Punggawa paduka anak Prabu Ngastina ing Amarta nggih. Inggih Bapa Pramban. Namung kula nuwun sewu. Koko Prabu Ndarawati sampun paring dawuh bilih pustaka Jamus Miyang Jimat Klima Sada menika mboten kenging kisah rumiyin saking negari ing Amarta. Menika dawuhipun Koko Prabu Ndarawati. Monggo Koko Prabu Ndarawati menika pujangganipun negari Amarta. Lha nuwun sewu lho, ingkang dados nalendra wonten negari Amarta menika sinten? Kula Bapa Pramban ingkang putra pun Puntadewa. Panjenengan menika nggadahi kewajiban, nggadahi purba wasesa. Nuwun sewu. Nalendra menika sampun gampang nampi aturipun tiyang. Nalendra menika kedah saged mutusaken perkawis wiji-wiji menika medhal saking penggalipun nalendra menika kala wau. Nek nalendra menika gampang nampi aturipun tiyang sanes, tegesipun negari Ngamarta menika ingkang merintah menika mboten Prabu Puntadewa, ning Prabu Kresna. Lho, apa member ing atase Prabu Kresna ki wong kana-kana, ing atase Prabu Kresna ki wong liyan kebrayan, negarane Ndarawati kok melu ngatur pemerintah negara Ngamarta. Lah kok anak Prabu Puntadewa ya manut diatur karo anak Prabu Ndarawati ku nonton sewu. Sameneika kula badhe nyuwun pirsa. Lajeng wewenangipun Nalendra Ngamarta menika wonten pundi kula tak nyuwun pirsa? Inggih. Panjenengan menika nggadahi wewenang wonten tetembungan Nalendra menika benten kan para kawula. Ratu menika wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis baji ning negara menika wonten pundhaking Nalendra. Nek kawula menika wong kang diwenangake ngukur karo derajate. Tegese antaraning kawula karo ratu menika beda. Amis baji ning negara menika wonten astanipun Nalendra Prabu Puntadewa. Kendho kencenging pranata negara menika wonten asta paduka anak Prabu Puntadewa. Panjenengan kedah nggadahi pemanggih piyambak. Panjenengan kedah netepaken pemanggih piyambak. Aja kok sithik-sithik takon Kresna, aja kok sithik-sithik takon Ratu Ndarawati. Lho, nuwun sewu, status e Ratu Ndarawati ten negara Ngamarta napa kula takon? Kula takon. Umume rak ming dayoh to. Ya sedulur-sedulur. Ning sedulur iki ora wenang nyampuri perkara ning negara Ngamarta, ngoten. Abang biru ning kana negara Ngamarta niku wonten astanipun anak Prabu Puntadewa, mboten wonten astanipun Nalendra Ndarawati. Anek carane kaya ngoten niku teneh, padha karo Ngamarta menika sing dikuwasa Ratu Ndarawati, Ndarawati sing dikuwasa Prabu Kresna. Ratusan negara kok nguwasani negara loro niku lho nun sembu. Cara pundi kula tak takon? Kedahipun panjenengan nggadahi pemanggih piyambak, nggadahi pemanggih piyambak. Aja manut karo wong kana-kana. Aja dumeh panjenengan iki pujangga, dumeh panjenengan menika pengayomanipun para Pandhawa. Terus apa sing digendhikake dinut? Kula menika ya pujangganing negara Ngastina. Ning kula niku saben atur kula mboten nate dinut dening Prabu Duryudana. Kula ya ora lara ati. Wong sing jeneng penemu, sing jeneng usul menika dipun keparengaken lan pikantuk kamardikan. Ning ora kudu usul lan penemu menika diagem, menika mboten. Kalau mangsa usul menika dipun sebrataken mboten diagem nggih mboten dados menapa. Lah kok pendak-pendak Ratu Ndarawati usul? Pendak-pendak Ratu Ndarawati usul diagem, diagem. Terus penemune Pandhawa niku napa kula takon? Terus Pandhawa urip teng negara Ngamarta niku kewajibane napa kula takon? Lah ora napa-napa, ming pong-pong bolong. Uripe Pandhawa gumantung karo Ratu Ndarawati. Sewu Pramban. Sareng kathah-kathah ngendikaripun Pramban Durna, sajaipun manahipun Sencaki sampun boten kiyat. Kula boten kiyat menawi jengan diku bapa Pramban nyamah dhateng asmanipun Nalendra Ndarawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Kula menika nayanakanipun, kula menika adinipun, kula menika kadang tarunanipun. Nek arep ngorek-orek pasuryaning Ratu Ndarawati, aku sing ora trima. Aku ora nrimake dening Ratu Gustiku diorek-orek pasuryane karo Pendhita Sukalima sing jeneng Begawan Durna. Sengkaki, kowe iki ngapa? Kowe iki ngapa aku tak takon? Aku ora rembugan karo kowe, aku ora ana perkara karo kowe. Aku ora mbuka pembicaraan karo kowe. Iki aku urusane karo Anata Ndarawati ora kok karo kowe. Kowe ora usah melu-melu. Kowe ora usah melu-melu. Ayo semingkir. Derajatmu ora padha karo Begawan Durna. Derajatmu ora padha karo Ratu Ndarawati.
kowe iki meng Nayaka. Aku pujanggane Ratu Natandra iki Nalendra. Iki para her-her, iki para Minulya, Minulya. Kowe rasa sambung rembuk ana ing Parapatan Agung Negara Ngamarta iki. Wah, Setyaki, wonten dawuh ka, Mas? Ayo semingkir. Ngerti ora iki sapa? Turno. Wah, aja ngawur. Iki sapa? Begawan Turno. Begawan Turno karo Werkudara apane? Mbuh, lho. Ngawur Senjaki iki. Iki gurune Werkudara. Iki sing ngetokke hasil nilai. Werkudara nggone sinau marang pertapan Sukolimo. Lan kowe tak kandhani Senjaki, Werkudara kuwi nalika metu saka Sukolimo kuwi neme 7,5. Ya Werkudara? Iya. Ditumpang loro. Arep 7,5, arep 5,7 aku ora urusan. Sing bagus sapa sing paling nyamah asmaning Koko Prabu Ndarawati aku ora trima. Setyaki, wonten timbalan. Wis to. Sing sabar, mboten saged. Lho. Kowe kuwi nderek karo aku. Kula ngertos kula nderek karo panjenengan. Ning sapa wae sing wani ngene karo Ratu Ndarawati, Senjaki ora trima, yen kowe ora trima. Ora mungsuh karo Durna, ning mungsuhe karo Werkudara. Werkudara cacah papat loro wedi. Kowe lha saiki nekat iki. Kowe nekat kene jane kaya ngono kuwi Werkudara siji wis antek kok njaluk papat. Aku siji wis ora antek kok njaluk loro lho. Ah, Senjaki aja kok panen iki Werkudara iki nek nganti wani karo aku, Werkudara mbelani karo aku. Kowe ora melu-melu perkara iki. Aku gelem ora melu-melu ning sampeyan aja nyamah karo asmaning Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Perkara aku arep nyamah kuwi sakarepku. Jernyatane para Pandhawa iki pancen wong goblok, Pandhawa iki pancen wong dungu, Pandhawa iki pancen wong bento. Ing atase aku njaluk pustaka Jamus Lima Sata dadak taren karo Ratu Ndarawati iki janjane Pandhawa sing duwe pustaka Jamus Lima Sata, apa Ratu Ndarawati sing duweni pustaka Jamus Lima Sata aku tak takon. Meng arep disuwuni ngambil kok dadak tekan kono-kono iki lho sing marahi mangkel. Mangkel kena ning rasah ngunek-unekke karo Ratu Ndarawati. Arep tau unek-unekke kuwi kewajibanku, kuwi purbawa sesaku. Kowe rasa melu-melu. Kowe nek melu-melu apa sagedakan iki kowe wani karo aku? Ngerti ya, ning mburiku kuwi anakku murid, ya anakku dhewe, ya anakku sing tak tresnani. Werkudara, ya Werkudara ya. Ya. Nek aku diantem Senjaki kowe piye? Wah, ora trima, bocah tak jotosi. Rungokno, rungokno. Sekat mati dina iki kowe. Menang Begawan Durna karo Setyaki. Kowe arep wani ngajak karo Begawan Durna? Kowe arep wani jotosi karo Begawan Durna ya? Gake aku jotosono. Aku ajaren. Kowe nek nganti leno pangendam, wah kowe diajar dening Werkudara. Wah, Setyaki. Werkudara. Setyaki. Werkudara. Wah, ayo didunke. Werkudara ayo didunke. Didunke iso ora? Nek ora iso didunke, saiki ngene. Kowe mbelani Durna entuk, ning aku mbelani Setyaki. Ayo. Werkudara musuh Kresna, Kresna menang sapa? Wah, ayo dunke. Wani jotos guruku. Banting modar. Kowe banting Setyaki apa kira-kira Werkudara kuat nampani senjata cakra? Iya. Setyaki, wonten dawuh. Sesuk meneh aja ngono ya ndak dadi perkara. Ben cangkeme mecucu-cucu. Jotos sisan. Kae iki pendhita. Wis ngerti, kula pun ngertos nalika pendhita. Lah kok tok jotos ya, Ben. Sik aku tak takon, tok jotos iki dasare apa? Sengit. Sengit kok dijotos ya, Ben. Wah, caedan. Werkudara, Werkudara. Iki adikku lho. Kowe kok jotos sirahe kaya ngono kuwi nek nganti lara, lara sak kula rasdaki. Sakit ora bu. Sakit. Piye rasane, piye Setyaki rasane? Ding klebyur. Ngombe obat. Waduh. Kula kinten menawi dipun ewangi jebul. Boten dipune wangi. Aja sesuk meneh ora kaya ngono Setyaki. Nistaken dawuh. Ya harpa kowe tresna arepun Kakang nek sesuk ngentenana dawuhing Natandrawati. Niki nistaken dawuh.
Nek aku urung dawuh aja pisan-pisan kowe mbelani karo aku. Inggih. Aku ngerti watake Begawan Durna kae. Ngono kae wis biasane. Nek kagol kok gelan atine mesti terus ngunek-unekke kaya ngono kae wis lumrah. Inggih. Ning aja tok jotos iki ning pasewakan kudu ngerti tata krama unggah-ungguh. Inggih. Kejaba nek aku wis dawuh. Inggih. Setyaki Durna kok lambene elek kuwi jotosana. Upama aku omong ngono kuwi tok jotose ora apa-apa. Sendika ngestakaken dawuh. Iki sing marahi kok sik to ngopo? Wah, ketoke ngelekke nek wis pidak jempol kowe. Nebu seranggon ngethek, seranggon nebu sayun kowe pidak jempol. Werku dolo dunke sik. Didunke sik. Wah, aku ora trimo nek nganti Setyaki ngajar Durna. Aku belani Durna. Iya wis ning Durna sik. Loh. Kok seru banget telapaanku nganti lorol. Wah, Setyaki mak berubut ngoyak Durna. Aku ki ora akon. Kowe akon. Ora. Yayi Prabu, wonten dawuh panjenengan mireng kados pundi? Setyaki upama lho, upama yen aku wis dawuh Durna kuwi ajaren lagi mbok tindakake ngaten menika. Krungu ora kowe? Ana tembung upama ora? Upama lho, ning Setyaki ki rak penampane mesti kleru. Lah sing lupa dudu aku, ning Setyaki. Wah, ora. Wis tok gawe saka omah. Wis tok rencana, aku ngerti. Wis tok rencana piye? Ora kok piye to? Wah, iya wae. Iya wae piye? Arjuna aku muni piye? Setyaki upama. Upama aku ngendika Setyaki Durna ajaran kuwi lagi mbok ajar ning upama. Krungu ora kowe? Wah. Ketoke kok do wis beda jempol iki kuwi. Wah, mbok ra weruh Setyaki nyenggol Durna idak dase. Kok malah mekaten lampanipun ketingalipun malah Koko Prabu sengaja badamel geger negari ing Ngamarta mboten nyai. Namung gandheng kelampan sampun kelampah kados mekaten badhe dipun menapakaken malih. Malah paduka tansah njontro dhateng manahipun kadang kula pun werku doro. Satemah werku doro nilar pasewakan nututi dhateng pun Dimas Setyaki. Malah samangke kinarya pratandha. Kersanipun penembahan Durna menika menapa? Menapa negaring Stina menika ke taman pegebluk saestu? Namung menapa Bapa Durna menika namung badhe miprili kekiyatanipun para Pandhawa? Sarana nyuwun ngambil pustaka Jamus yang jimat lima sodo. Penembahan Durna sampun mangertos kamontenan negari Ngamarta ingkang nembe ke taman Ruhara kados mekaten. Tumuli piyambakipun bebutek toya wening negari Ngamarta. Sarana nyuwun ngambil pustaka Jamus yang jimat lima sodo. Menawi Pandhawa kecalan pustaka Jamus lima sodo, Pandhawa mboten badhe gadah kekiyatan. Mila menawi saya ageng Ruhara ingkang tumanduk wonten negari Ngamarta, mongko Pandhawa mboten dadah kekiyatan tanwande badhe gampil rubuh menawi Ngamarta rubuh tiang-tiang Ngastina sami keplok sami remen manahipun krana kelakon penjangkanipun. Koko Prabu kaleresan sabda pangandika paduka nanging sak mangke lajeng kados pundi kawontenanipun kadang kula pun werku doro kaliyan Dimas Setyaki menika tanggal jawab kula. Menawi ngantos dados peperangan antawisipun Werku Dara kaliyan Setyaki menika tanggal jawab kula. Menawi Dimas Setyaki menika mangke ngantos kapuping Rana Madyalaga pejah wonten ing peperangan sampun ngantos ngenthengaken kadang kula ing garba ruji lho yayi. Nadyan wujudipun kados mekaten ning gareng kantenan menawi Setyaki kawon kaliyan Werku Dara. Koko Prabu kasinggihan mekaten giri lusi jalma tan kena kiniro jaran miturut kula tiang leres menika tertentu dipun ayomi dhateng panguwasaning Gusti. Mongko Werku Dara mbelani tiang ing kengawon ateges Werku Dara ugi kelepetan dedusanipun Begawan Durna. Monggo sak menika sampun dipun periksani
sing bener karo sing ngolo menika menang pundi? Nggih, Koko Prabu. Nanging kula suwun Maduka tansah ngayomana dhateng kawula ngamarta. Iya, senika istaken dawuh. Arjuna kula nun paring adhawu. Aja melu-melu ya Dimas, mboten. Kula namung badhe nonton. Kados pundi kabul kawusananipun Koko Prabu? Babar pisan budhana kang padha sebo. Pun ngakang kundur ngedaton, cecawis ubo rampe. Menangkui negari Ngamarto sampun ketinggal tentrem, Begawan Durna sampun kisah saking negari Ngamarto. Yai Prabu sakadang-kadean kula kanthi minggah wonten ing Saptawarga. Namung sendika ndederek Dimas Arjuna ulun maring adawu. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Yai Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena dalem, Pak Dik. Bapakmu mau mrene dawuh karo kowe apa? Iye diwaduh nyepeng Paman Setyaki, sebatas nyepeng Paman Setyaki. Kancengkel mak cilik Setyaki ning anak-anak tak provokasi ora gelem. Terus bapakmu mangkat dhewe. Mbuh ngojek, mbuh ngegrab ora ngerti aku. Ning mangkat dhewe. Iya ta Sena. Lah terus Pak Diar ngopo? Bapakmu ki wong kau, wong dosa. Yen wis duwe karep tanpa petungan, mbuh bener, mbuh luput, mesti tumandang karya. Mbuh bener tumrap awake dhewe, mbuh bener tumrap bebrayan, bapakmu ki ora nggo hitung-hitung. Aku wis ngerti watake. Monggo aku kuwatir. Kuwatire? Nek nganti Setyaki adiku kae engko dipulosoro karo bapakmu piye coba? Monggo dedeg piateke Setyaki mung semono. Bebasan timun musuh duren. Mesti bakal memet timune, ora bakal iso menang karo duren. Oh lah iya. Lah iya. Lah terus piye? Ngene wae. Mbok Siwa dawuh karo anak-anak njodi pati iki kon ngewangi Mak Cilik Setyaki. Mengko aku kleru, ora. Ora apa-apa. Mengko aku nek nganti di nesoni bapakmu ora usah kuwatir. Kae nek nesu tukoke rokok wis ora iso nesu. Oh ngono, kesenengane apa? Jeruk. Karo kompo. Oh sing apek-apek. Heeh, wis usah aku hafal kok. Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena ana dawuh apa, Pak Dik? Amatawatana makmu cilik garba runci nek nganti ana apa-apa, kowe sing tak tempuhke lho kudu iso ngewangi. Lho iki, nyuwun pamit. Niki nyuwun pamit. Jaluk pamit, Pak Dik lenggah, tak urusane, Bapak. Iya, Antasena. Lamun katututan lamun masa prawira diktaya prawira diktaya ong ora nanggono magawe gelar ira wang wang Ajeng teng pundi? Salah dalan. Salah kamar. Golek gondelik kok malah liwat iku mamajeg agik. Sinten? Senjaki menteleng mripate.
ora pangling Setyaki dasar Purnyoto Surtayu sing buri kaya Antasena. Oh Pak De, aku Antasena Setyaki ono barat ora pisan ora pindu kowe mesti nikoro karo Begawan Durna kae pepundenku kae bapa guruku bapa guru ora patut dadi patuladan. Ayo Durna kontengan kene tak grajine ndase pelatok wae Pak Cilik. Iya aku sing ora nrimo aku siswane Begawan Durna pendhita kaya ngono apa ora ana pendhita liya sing luwih ampuh dene kowe Suwita karo Begawan Durna. Kurawa disuwitake dening Kanjeng Rama Prabu Destarata Setyaki rasakoken gunung tanpa gunung. Kowe ora gelem njaluk ngapura karo Begawan Durna apa kelakon tak dengkek gegermu tak tungkak cengelmu tak kon nyembah ning ngarepe Begawan Durna. Ayo yen pancen bisa cobanen kosok baline kowe ora bisa bondo Setyaki ana Kurawa bali mung kaliaran. Majo jangkalak pecah dadamu, pecah dasmu. Oh, serem. Thank you.
alhamdulillah. Ula cido tiba aku. Bisa ngenciki patok. Wuh. Tak kira nek patok bol. Cilake paman Durna. Kalau paman Cengkuni. Terselah. Duwe. Aduh. Aduh. Ya. Kenging napa Kang Durna? Mboten ngerti kok makluthak ngono. Teng sirah. Kula nggih po padha. Ketake niku le linggo niku ora nang isor wit kambil lho. Nggih. Kaya ketiban kambil tuwa mabluk-bluk. Sajake. Kok kedune ngecap sikil. Napa nggih? Nggih. Berarti uang. Sajake ngoten. Jepinten kelebatan kula nyuwun pangapunten nggih Panembahan. Lho, ngapa Darmagati kula nibani sampean? Paman Cengkuni nyuwun pangapunten. Ya ora apa-apa. Wah, gayeng tenan jebul Sencaki ora ijen. Lho. Sencaki ora dhewe, mboten. Sopo sing belani Sencaki? Anta Cina Gatotkaca Antaja. Lho. Selagine bapakne wae belani karo aku kok anak-anak. Werkudara kok kanthi belani karo Sencaki iki. Nalare bocah-bocah kuwi piye? Mboten ngeltos, ning asli kula mboten gawe-gawe. Jol tayu mungsuh Sencaki, Balekaca to mau maju sing maju Anta Cina, kula modal kowe. Sing tolokke modal Catama. Wong kok gleleng ora. Ketemu Anta Cina yo laine mak plepet langsung pucet. Ning gandeng wis sadualep le ngantem diwanek-wanekke jeblet-jeblet. Kalau Anta Cina dunekke sing tenanan. Saut tangane wantil sirahe bles. Tendang diel kontal. Heeh. Delok cuacono, Mas. Oh. Tak tonton pabaratan cepi. Anta Cina wis mundul, Sencaki mundul. Kula maju gleleng. Heeh. Ula ngetke dhuwul. Sopo? Gatotkaca. Jebret. Jebret. Nimblis bathuk kula. Kula klekal, ajeng mlayu candhak cengel kula cega munggah. Kula wis aduh. Duncalke. Duncalke Gatotkaca. Duncalke Gatotkaca kula wis matek aku tiba ning Padas Culi modal. Aku tiba ning silah sampean. Nek nganu matur nuwun nggih manut dicelametke. Slametke dengkulmu mlocot kuwi ra. Sirahe wong tuwa kok padhake dienggo alat keselamatan. Nek kula ora nibani cilah sampean yakin kula tiba teng Padas Culi modal man, yakin. Pun boten umum, pun boten wujud menungso. Matur nuwun nggih Panembahan, padha-padha. Sesone nek tiba nggon mata. Tiba kami nggon sirah ora. Sinten Depati sing dereng maju? Mboten pati nduga mana. Sapa ya sing durung maju? Lah niki arepa tetep kalah ninggo gayeng-gayeng. Citrasi. Nggih, Man. Arep maju po? Mumung suwe. Arep milih sapa? Milih sapa? Rene lemak le omong ora nang jero kotak. Oke. Capeng ya capeng ning matane melek. Ana wong kuwi ning burine kok nyampluki sapene dhewe. Sori. Kok ora sengaja. Kowe iki nek wis ngono kuwi janjane nek disawang iki gleleng lho Le. Antasena dijejerke kowe kalah moncer nek ngadeg. Nek ngaten iki, Mas. Heeh. Ambok Sencaki jejer kowe kalah moncer kok gagahe gagah kowe. Oke, Man. Heeh. Maju. Sesendika. Sesencaki. Ono baran. Kakek bangetan kowe. Iki wong tuwa. Iki wong tuwa apa Nemban Durna kuwi sesembaning para ku Kurawa. Lha kok tok ajar kuwi. Kowe kuwi wong ora duwe rasa madu.
kamanungsan, kakamanungsan. Wong tua kok tak ajar? Mbok nek ngajar ki nganti mati. Dadi ora wong liya ki ora nyawang. Sapa sing ketok? Kula saku kian gunem, ayo rene. Kon mecah sirahmu tak pecah neng kene. Aduh. Man? Arep dipecah sirah kula. Ora usah wedi. Wong tantang-tantangan kuwi suarane gedhe mergo kepengin ngedunke mentale mungsuh. Kowe luwih gedhe. Kowe luwih ngeri. Sesencaki lan cuplek matamu. Rene. Tak suduk nganggo keris, tak odol-odol ususmu. Tak talekke ning dasmu. Wedan, men medeni men. Ora usah wedi. Kowe luwih medeni meneh. Luwih medeni. Tak gorok gurumu. Tak ombe getihmu kowe. Tak pangan jantungmu. Nah, medeni. Jos. Ora semaur, ketoke wedi, Man. Ha iya. Ning kok sik aja kususu dinteni sik. Oh, mrene yo. Wo, mani e, Man. Mrene yo. Tak palu ndasmu. Candak sirahmu tak neke tengah dalan plites gerobak. Gepeng sirahmu. Iya, Cit. Sing luweh medeni. Sing luweh medeni ana ora? Sesenengi. Aku ora wedi. Ora wedi rene. Candak tak uculi klambimu. Tak kurepke, tak blonyo minyak angin. Kuwi ora medeni. Kuwi penak. Kuwi iya ya, Man. Ha iya. Wis ge menyang kono. Ora sah, aduh kesangaran. Lan adu sumbar, sesing dadi nyatane. Mrene yo pecah sirahmu. Wah, jan. Nek le mangkat iki kaya ya. Kaya ana pengarep-arep ya Kakang Durna ya. Iki piye ta ya? Wong dilabuhi kok malah merem. Kakang Durna. Kakang Durna. Lho kok dipindah kene? Akhirnya nek arjeng nyekelke nggih kuwi. Nyekelke dembung ngono aja. Ditabuk nggo nawak kok dicekel tangane didunke. Ditonton. Nggih, Pak Kadhe. Wong tuwa cenanangan. Bujur. Dadalane dipalangi. Ora weruh jalane. Jaga dewa bathu. Pak De Citraksi. Heeh. Endi sencaki? Endi karo kaca? Endi Antarjo? Gigitis. Mama mati dening aku. Lah sencaki garu kaca Antarjo ki stok liwati. Masa? Lah iya. Lala sing gede pangapor mak, aku mlaku 150 km per jam. Dadadadad nganti ora ketok wonge. Ketemune men kowe? Yo. Are ngopo? Jajandon. Kok kopi? Kowe. Kowe apa aku sing tekaning pati? Oke. Eko. Apa kowe sing antem? Ayo, manut aku. Pak Didi Traksi kok maju perangnya aku seneng, bombong. Biasane iki nyok ming maju ning ora ngrampungi gawe kok iku sajae kaya tenanan. Lho, wis memeguru anyar. Oh, wis meguru. Wis. Guru apa? Matematika. Oh. Kok kowe apa aku ngrasake kok sik ning guyu iki kok sik. Kowe ngrasake tata tanganku kok ora kelakon pecah sirahmu aja dudu tas Citraksi. Yo. Ngene wae Pak De. Pipitan anu. Piye Antasena? Kowe ngantem ping pira? Ngantem sirahku milih.
Sak banter-bantermu engko genti aku. Kowe pindho, aku pindho. Dadi. Iya. Nyo. Asu anu. Ajur sirahmu kowe. Nyo. Mama mati dreup. Matare. Ujian. Energi. Energi. Aku nek ngantem ki kudu bareng ngantem kudu bengok. Oh. Nek ora bengok ki ora lega rasane. Pokoke nek srambung apa-apa ki kudu ha ngono ki. Yo, pindho apa pisan? Pindho no. Aku mesti tanduk. Oh iya. Yo. Mama mati kowe. Yo. Aku malah kaget le bengok e. Yo gentenan. Oh oke. Okay. Aduh. Ngang go gentenan kok. Gentenan. Ha nek kowe ora gelem tak antem, kowe engko DC para masyarakat semene akeh sing nonton. Wo, Citraksi jireh. Citraksi ki wonge ora kendel. Bareng antem kok ora gelem diantem. Ngono ya? Heeh. Nyonya. Oh ora seru-seru lho. Lho. Merang kok ora seru-seru. Den delok karo kahananku. Kowe gedhe lemu kaya ngono sentosa gak aku awakku cici pok anu cilik. Awakku cilik tok antem pisan mesti aku tetekan ning pati. Mumung lo ora banter-banter. Alon wae. Nul ngene ya. Yo. Memosake padimu. Yo. Wis. Ngopo kuwi? Njujujuget. Kentenan. Waduh. Yo rasio-sio, Pak Dik. Ora apa-apa wong kowe sak anakku kok. Yo. Mama mati jeneng aku. Yo. Pisan po pindho? Pindho. Yo. Aku wedi suwe-suwe. Ganti aku. Yo. Nek men kaya ngene kok kowe ping papat aku pindho. Perbandingane 4 sama 2. Oh iya. Aku ping papat. Papa 6. Oh iya. 8. Oh iya. Kok cah kendel e. Iya. Kok aku ngantem pindho kowe ping 8. Iya. Nyos. Nyo kok nyos. Nah. Iya, pindho 3. Kira-kira telu papa papat 6 5 ora sekolah wis sekolah SD oh 17 tahun lho SD kok 17 tahun guru gurune nganggo rok tak jepret wah kurang ajar kowe berarti aku terkenal nakal oh iya nyo se nek iki yo tak matke sih tak pilihane sirahmu ki sing kelemane nggon apa? Nggon unyeng-unyeng apa nggon apa? Lho ora ono. Citrak sira ono kelemane. Wong ki mesti ana ing kelemane. Ola iki apa? Jajal ditutuk ora apa-apa. Nggon ndi? Nggon unyeng-unyeng. Tak sawang kok ono cilik-cilik mlayu-mlayu. Tuma. Oh. Tuma do balapan mlayu. Iya. Yo. Siap. Sing seru sisan. Siap. Ora bakal piye-piye aku. Yo. Melah. Wis ndonga sak kuatmu. Ora apa-apa mergane. Ketegelen Pak Cilik iki. Ndandake wektu ora. Ora mentolo aku. Cit. Kok cangkeme mumpluk. Gagar otak kowe, Cit. Cit. Waduh. Cilaka iki, Cit. Cit eleng, Ger.
kene ora tak gotong presake jane sowah kowe le mau yo ya rasa tenang. Manus maning jajalanan syukur taning bawana iblis menungso ora tatanan kowe senjaki. Kowe nggawa anak-anake Perkudara. Tak sak ngobrak-abrik para Sata Kurawa. Oh, kowe kuat nadai cunda manik meguru karo kowe sawet to. Kondok bleguduk selalu gembol, semua rantai. Ayo, kowe arep ngopo Setyaki? Aja malangkrek nang arepe Begawan Durna apa mbok kira kowe iki wong digdaya dhewe sak donya. Nyatane kowe bareng karo aku nggawa Kiai Cunda maneh kowe mlayu sipat kuping. Ning saiki lah kok dadi kendel temen kowe wani metok karo Begawan Durna sing nggawa Cunda maneh. Ayo. Kowe iso kuat nadai Kiai Cunda maneh. Kowe kuat nadai pusakaku. Oh, aku meguru karo kowe sak taun. Moro kaki tibak no, orang minggat sekarang aku, kene markaneng mati. Loh. Nanti pusaka aku iki mau ya, antasena saja. Terus li, terus li. Bapakku Senjaki Tutu Senjaki sapa kowe? Aku Werkudara anakmu. Aku Werkudara. Majaku ora ana kowe aku mati tenan Werkudara. Kapake kowe? Werna-werna ditendang di jatos, dibanteng, digajol, Senjaki pancen setan. Orang hormati karo aku, orang hormati le dadi pendeta. Telat, kowe teko telat. Jaluk ngapura. Ora ana ngapura kanggo kowe. Kejaba kowe iso ngaturake batange Senjaki nang arepe Begawan Durna. Wah, bungkek. Ayo rukun sak kancane. Mutar kowe. Senjaki kowe iki playumu sepira? Werkudara nggunakake aji Bandung Bandawasa. Wungkal bener pengantep-antep. Canda karo Werkudara. Sabetke ngebok modar kowe. Wis ora ana sing ganggu gawe karo Begawan Durna. Uripke Durna aman sejahtera. Ora ana sing mari njotos karo Begawan Durna. Oh, padake aku to iso to kalahke. Padake ora ana sing berani karo Begawan Durna. Sambata kowe saiki. Ngopo e, Mbah? Ora wong tuwa kok nangis. Nangis. Mergane arep tak cucuki. Ora yo Mbah, aku iki putu sing bekti. Syukur nek ora. Nek ketoke kok heeh. Bapak mau nang ndi? Ngoyak. Mamu cilik Setyaki. Lho, kok doyak ngopo?
Mergo Senjaki ngajar karo aku. Anane wong tuwa diajar. Anane wong tuwa diajar. Ora seru-seru le omong. Wis ratapan aku. Anane wong tuwa diajar. Ya mergo aku nggawa cundhok maneh arep mateni Senjaki. Terus bapak ngoyak mak cilik. Sing ngakon. Aku. Tok kon ngopo? Senjaki kudu mati. Pokoke ngono kuwi wong tuwa. Aku tak takon ngono kuwi wong tuwa opo kudu? Wong tuwa. Wong tuwa kok cangkeme elek. Sesuk tak londrene sampeyan. Antasena. Antasena. Nek nganti mak cilik Setyaki mati. Mergo bapak mak cilik Setyaki mati sing ora trima Wandarawati. Wandarawati geger karo bapak. Tegese kowe wong tuwa sing seneng gawe urup-urup perkara, wong gerang sing seneng gawe perkara ning negara Ngamarta. Apik wong ngono kuwi. Elek. Elek. Wajibe wong elek dijapke. Ijab piro sapa? Kewan apa? Nah, ora ngono kuwi Antasena. Aku wis tau. Ora pas. Ora tak jitet-jitet ya nang. Aku njaluk ngapura Antasena, tangane arep ngapa? Tangane arep ngapa Antasena? Langane wegah aku nek carane kaya ngono. Werkudara. Setan. Wah. Ambles bumi. Durna bapak kowe nang apa? Durna bapak kowe nang apa? Ayo tangi. Werkudara. Anakmu Werkudara. Sopo? Antasena. Anakmu Antasena ngajar aku sapen-apenake Werkudara. Wah. Kowe ngoyak Senjaki. Antasena duduk di belakangku. Iya. Bareng aku balik mripate mencereng. Ketoke ya arep alus sapi kene suwe-suwe saya kasar terus aku saja diajar. Aduh. Antep Antasena tangane mbangane Senjaki Werkudara. Terus piye? Antasena doyak. Wong ya ambles bumi. Ora iso ya. Ora iso. Menungso ora tatanan sampe naik dhewe ora. Wah, ngopo? Mbok ana sing nyocok cangkemku ya. Mula kowe Antasena nek ketemu kudu diajar. Aku ora trima Antasena kok wani ngajar mbahne iki anggap apa? Aduh. Antasena kudu tak cekel. Yo. Nek ora nganti tak cekel. Aduh. Oh, lagi apa? Anakmu tekan jero nggawa guthek. Gugu karo ben dhewe iki nek ora kecekel cuman wae iki ora jelas. Dijak anggar. Wah. Katon. Wonten timbalan. Mrene nggih saken dawu. Kuwi anakku wae dudu putra panjenengan Rama Kyai. Durna bapakku dijogo nggih saken dawu. Aku tak koyak Setyaki nggih saken dawu. Iki serius ora iki? Aku kok semelang to ya. Engko Werkudara lunga kowe bres. Mboten ya.
kula menika mboten badhe wantun kaliyan Rama Kyai. Menapa dipun dawuhaken tentu kula sendikani. Yakin? Yakin. Sumpah? Iya, sumpah. Sumpah kowe. Iya, kula sumpah ngertanipun Kanjeng Yang Durna. Ya wis, nek panjenengan aku percaya. Iya. Perkutara? Iya. Senyak itu ya. Yo. Aku mau ditunggu Arun Koca. Yo. Arun Koca kowe nunggu aku ya. Iya. Mau nak infusen tak ditambahi ya. Iya. Ngestoaken dawuh. Tunggunan Arun Koca setiap kita goleane. Ndawuh ya. Kowe murid sing mancing teneng karo anu putu sing mancing bekti karo wong tuwa. Nggih. Aja wisan-wisan wani ngantemi karo wong tuwa mergo kuwi neraka papane. Nggih. Nek kowe wani nyenggol karo mbahmu, mbahmu sing wani ilmu karo bapakmu, nek nganti aku wani nganti to senggol, wah, kowe matine ora entuk dalan. Nggih. Mula aja wani karo wong tuwa. Nggih. Wong tuwa wajibe dilindungi kaya hutan. Nggih. Mesti akan dawuh paduka ya. Tenan yo, Ger. Najan sing goleki aku kuwi adimu, kakangmu ning kudu tok eleke. Nek ora tok eleke, wajib tok waneni. Sedika ngesake dawuh. Antarja iki. Inggih, Kanjeng Yang. Ana apa kowe? Dipun dawuhi dening Dimas Antasena. Kanjeng Rama ngoyak Paman Setyaki amarga saking paduka Kanjeng Yang. Heeh. Ora napa, ora trima. Mesinipun kula mboten badhe trima, Gamas. Nyuwun pamundhan. Sawun kados mekaten Dimas. Yang Durna iki pakartine ala. Nek ora diajar dak tuman, menawi Gamas badhe miloro dateng Yang Perban Durna. Kula iki mboten trima. Lho, yen ngono si adinge wangero Yang Durna, mesinipun kemawon kula badhe ngayomi jer menika tiyang sepuh. Yen ngono apa kelakon pas dulurane antaraning Antarja karo Gatotkaca pisah mergo Begawan Durna. Yen pancen Kang Mas Gat Antarja badhe miloro dhateng Yang Durna, kula ingkang boten nrimaken rasah basa-basanan. Ketok gedhoamu. Ketoke lair kowe ning ngamarta ning batin kowe ngewangi mungsuh, batin ngewangi wong Kurawa. Pancen kula ajangi. Saiki arep ngopo? Aku manut karo Raden Antarja. Uluk iblis. Yen ngono wis pancen wani karo pun Kakang sing dawet dene abamu. Ayo jajalan Antarja, jajalan Garung Kaca. Kene marganing patimu, kene marganing patimu. Pisah sedulurane. Aku ngewangi Paman Setyaki, kowe ngewangi Bapa Durna. Iki mergane manehku, iki meneh aku wis mempeng banget modiar. Anak werku rada gelut. Aku sing nggo sasaran kok mestakaku. Dieng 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 dieng. Maune iki lomba. Maune iki meng mak. Des des des. Bareng arep rampung kok des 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 des. Apa mungkin rampung kok cepet? Jreng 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 jreng. Wah, ngopo? Anakmu gak ada kocok karo Antarja?
nutuki mestakaku. Wah, apa ya? Kadang kau cuma utak kau nunggu aku ki jebul nang apa sih? Kakang ni teko ki tantan tantangan gay. Kadang kau cenderung kene ki, antar cenderung kene ki. Iki antar aja, kira aja. Yo. Tak boleh kau matu sih. Yo. Iki nggo kronologi kejadian. Iki aku. Yo. Iki aku. Yo. Aku meneng wae nang kene ki. Kadang kau cuma antar jodoh tantan tantangan. Pisah sedulurane. Mriki merkane panemu, Kakang Antasa dicoba mungsu aku. Ayo, legane atiku, tung jlang tak. Kowe karo kocak Antarja, do nutuk gedhe-gedhen. Cleng, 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 cleng. Sing ditutuk watu. Aku. Iki aku. Tak tulisane. Yo. Begawan Durna. Ya. Wah, kok watu. Ming upama. Jleng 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 jleng. Aku nglekar. Ya. Jo omong-omongan. Kalau saya anakmu dengan angkringan mung loro kae. Bungae ra jamak-jamak kalu. Gelase ditangting tangting tangting tangting. Wah, aparalane. Kose. Aku nanti tinggal aku meninggal. Meninggal piye? Mati. Yo. Mergo aku diajar. Lah terus aku digendong. Kowe ngoyak senjaki ngoyak gar kocong ayo antar jonto antar jeno aku digendong. Aku selalu ikut denganmu. Yo. Aku mesti melu karo kowe, ora ono sing wani ngantemi aku. Yo. Tak gendonge. Tak oyahe. Karo darah. Piye? Sing digendong ki aku. Jare kowe iki. Hi. Ah, jane bento. Iki mau meng upama, Kakara. Iki saiki dilangke. Sing digendong aku. Oh iya. Oyake. Mangkat. Loh. Ojo kuwatir. Oyae. Nah, sing kuwatir. Senjaki cekel, garu kaca cekel, antar cekel. Ora ana sing cicil mbok iki. Perku jara. Nggih. Ora banter-banter. Kebanteren cangkemku melambe-lambe. Kena angin. Calonke. Ala. Iki saya kebanteran warga udara. Ala. Alon sithik nek. Ala. Liar kecekel juk kapan nek ngene iki. Wah, lambene keder yo ben. Sing baku kecekel. Cekel, senyaki karo gar kocoran ta, Cok. Yo. Polisi kena mukmen. Mukmen. Kowe mlaku rono, Antasena mlayu banter banget ngantemi cengelku. Kowe bali mlayu rono senjaki ngantemi cengelku. Terus piye aku kesel. Aku digendong ning aku lak madhep memburi. Wah. Aku ora biasa. Engko tak ajari kowe mesti iso aja. Wis gawe kene. Nah. Aku tak weruh pemandangan. Dadi nek engko ana sing ngoyak karo aku iso ngandani karo kowe. Antar sing ngono ya. Yo. Men aku sing aku gar kanca ngoyak aku tak muni gar kanca gar kanca. Yo. Wis gak ya? Yo. Sing banter. Yo.
kudara, karo kudara. Iya. Karo kocokan duur, karo kocokan duur. Tuh ya, karo kocok. Iya. Karo kudara, iya. Antar jam layu banter banget sekomburi. Warkudara, antar jam melayu banter banget sekomburi. Warkudara, warkudara, telat, warkudara, telat. Wah. Telat. Aku naik sepuri antar joki terus balik. Orang melayu saya banter-banter ya kok. Doya antar jam. Doya terus. Yo. Warkudara. Opo. Nyaki, warkudara. Obo nyaki. Sobo nyaki. Telat perkudara. Ora cetha. Wah, tak kira nek njaluk kuwaji. Sing caki perkudara. Toya. Antar jawar kudara, antar jawar kudara, antar jawar. Senjaki Warkudara, senjaki Warkudara, senjaki. Antasena Warkudara. Wah, bubrah adegan. Senjaki Warkudara, senjaki. Antasena Warkudara, antasena. Gadot kaca Warkudara. Antar Jawa wandu wandu senjaki Warkudara, gadot kaca Warkudara. Warkudara antar Jawa senjaki gadot kaca dadi siji Warkudara. Argumen asalamu tobat abid ki wah luwe piye pak golek es teh pripun Kakang Durna. Loh. Sekolah mboten. Seragame teles. Kandhane ngayal rahmat. Pripun kok awake kok dadi remuk kaya ngoten. Aduh diajar karo anak-anak mendok. Lah terus pripun? Sowan sanipun Iwang Pikulan Pot. Sinten dewase? Dari Durga. Dari Durga. Kula mboten lega nek ora ngora arek uripe wong-wong nek ora ngora. Dimas Haryo Setiaking Sun Tomah Karyo Bombong Tiasing Sun Ora Liwat Pangestu Ning Sun Tampanono Lo Bendingo Jimat Paripe Dayanono Ingga Santusan Atma Jaku Sombo Prayo Gakno Ngedul Ngadep Ngarsaning Pun Romo Yonggir Atma Jaku Kusumo Kilat Moko Kaulono Nun Nuningge Oromo Prabu Samun Boten Kirang Prayo Gipiswani Pun Ingkang Putra Pun Sombo Namo keparenga kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk sandha pepodo paduka Kanjeng Rama Prabu. Yaya sombo ingsun tampa. Akarya bombong tiasing sun ora liwat pangestu ingsun tampanana. Kula pun ningga jimat paripih dayanana ing kasantosan Kanjeng Rama Prabu. Prayogakna ngendara ngadhep ngarsaning pun Rama Yonggir sombo kawula nok non nok non sampun boten kirang prayogi. Piswanipun ingkang putra ing paranggaruda pun sombo. Nun sewu koko prabu ngantos randhat anggen kula ngacarani rawuh paduka Kanjeng koko prabu sepinten genging kalamatanipun ingkang rayi diagung pangaksami koko prabu Baladewa sarawuh paduka Kanjeng koko prabu kula ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandha pepodo paduka Kanjeng koko prabu sesembahan kula koko prabu pangayoman kula ing manduruh koko prabu Baladewa jagat Wasesane ngubotoro wayah putoro jagat patik indro jolo dewaku. Yo, kresno.
Musta tombo siro yayatur pasegantu meraping pun kakang ngakaryo bumbung penggaling pun kakang ora liwat putio pangastawaning pun kakang tampanono Yai Prabu Durawati sangat anggen kawula midadosaken jimat paribe dayanono kasantos saning lair batos kula Koko Prabu mboten langkung ngasake cakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Manduro Yai Prabu Durawati kaya kurang kepenak Gone pun kakang prapto ning negara Indraraka dina samengko iki Yai Prabu Kresna nun amit pasang Kalimantan Tabe tinembeno ing ladene demawaing tawang tuwang po ingkang putra pun somba ngaturaken sembah pangabekti kula Konjawa Prabu wa Prabu ing Mandura anak lanang Hanindita bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nanging kababaro dadi pakarti yo somba Dak tombo sira ngaturke bekti karo wong tuwa, ora liwat pangestune wakmu Mandura Tampanono. Kula pun dinggo jimat paripe dayanane kasantosan. Mboten langkung kasike cakno anggen jengandi kula nggawa Prabu, wa Prabu ing Mandura. Kula watmat jaku somba kaya ora kurang kepenak. Praptaning wakmu ing negara Indrawati dina samengko iki. Kula Prabu. Nadan ingkang raipun setyaki kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk kula Prabu. Dimas kadhangipun kakang Setyaki ndak tampa. Ora liwat pangestunipun kakang Tampanono, Wresniwira. Kula pun dinggo jimat paripe dayanane ing kasantosan. Diwaji nadyan ing abipun Pati Udawa ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk diwaji. Kakang Pati Udawa, inggih kasinggihan mekaten. Kakang Udawa, wonten timbalan ing adhawuh. Yen peranganing para nayaka punggawa munggahing Yai Prabu Kresna atur pangabekti kelawan panjenenganing sun tak tampa kanthi lega-legawaning penggalihku. Nanging aja lara atimu yen to sira Kakang Pati Udawa ngaturke bekti karo Baladewa, paripaksa aku ora bisa nampa sembahing Kakang Pati Udawa. Lajeng dosa kalepatan kula menapa diweji dening paduka mboten nampi dhateng sembahipun ing abdipun Udawa. Menawi kula nandhang kalepatan, dosa menapa ing badhe kula sandhang. Kula mboten badhe suwala, kula aturi paring dawuh. Kakang Udawa, wonten timbalan. Aja kaduk ati kajron penampa. Iya Dik Kakang Udawa ora luput tumraping Baladewa. Nanging ngelingi nadyan Baladewa kuwi wis muti ngawi bawa Nyokrawati mbau dendha ana ing praja ing Mandura. Nalika muda aku urip ana ing Widara Kandhang ginula wentah dening Bapa Sakupa bareng karo Kakang Udawa. Malah akeh panggula wentahing Kakang Udawa ingkang migunani tumraping uripe ing Baladewa nganti seprene Baladewa mukti ngawi bawa Nyokrawati mbau dendha. Pisan. Dene dungkap angka loro yen didelok saka yuswa saka umur luwih sepuh Kakang Udawa tinimbangane Baladewa. Dosa apa ingkang bakal ndak sandhang yen to aku wani nampa sembahi wong tuwa kaya Kakang Udawa. Mula ora ngilang-ilangke nadyan aku wis dadi ratu, aku ra isin, aku ra bakal lowel. Aku sing kudu ngaturake sembah kelawan Kakang Udawa. Wektu dina iki kalodhangan ingkang mirunggan sembahku Tampanono Kakang Udawa. Lho, menika saestu sinuwun. Yo, tenan. Waduh, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Weh ladalah. Isih ketok uwong awakku. Prantik puno. Nek nang omah diwaneni bojo. Neng kene di entuk sembahingan sinuwun Prabu Mandura. Kakang Udawa iya. Dipun sekecaken anggenipun lenggah diweji. Kaya wis ora kurang prayoga praptaning Baladewa negara Indrawati. Koko Prabu, sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi, asu ingkang dadi napas, asat ingkang dados riwe. Akarya kejut sotaning manahipun ingkang rayi Indrawati, dene rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun. Upami alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Ayoko ing Mandura. Saestu kula nedha ngrakit rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawar. Kinarya miji ampean paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura kacihna tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu Mandura. Jagat wasisaning Bathara Wayah, turun jagat. Yayi. Banget panarimaningpun Kakang dene mengkono wiya sing pangandikaning Siadi. Nada nembe kawiyo sing pangandikan wae persasat kaya wis tumplak pun jen sinundul puyuh penggaling pun Kakang. Kaya kejogrukan wukir sari kelepaning samudra madu nanging Kresna. Tata upacara ning kaprajaning mengkono mau ora sak trepe lamun sira pisungsungake kelawan pun Kakang ing Mandura.
sabab ngerti yo. Pendak-pendak pun kakang sowan ning Projing Durwati, pangrasaning pun kakang Tan Prabeda pun kakang kondur marang Projing Mandura. Semono gomong sakala besok namun kula wangsa Durwati nedya tetinjo marang negoring Mandura. Ilang nojigo kelawan pekewu Durgama Sangga Runggi Mandura rengkuan kaya dene Durwati Yai Prabu Kresna. Matur sangat genging panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu. Ing mekaten daya-daya sak mangke kula cemadhong dawuh. Menggah menapa ta wigatosipun dene paduka pareng tedhak wonten ing Praja Durwati. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana. Suwawi Koko Prabu kula kanthi manjing sak lebeting kedaton. Pepanggihan catur netra kelawan ingkang raying Durwati Koko Prabu Mandura. Yai Prabu, wonten timbalan ngadhawuh. Apan kepara nyata? Dene prabuanipun kakang ana negara ing Durwati iki sayekti ana wigati ing bakal daturake marang sira Yai Prabu Kresna. Ya mung aja nganti dina dungkap panampaning sira Yai Kresna. Apa ana palilaing Yai Prabu Durwati rada mingset nggon kusuman supaya cetha panampaning Yai Prabu Durwati. Apa ing bakal daturake marang sira Yai Prabu Kresna? Inggih sepisan. Pratanipun kakang kuwi nambani kelawan onenging penggalipun kakang. Lakar puswatara lama pun kakang ora sowan marang Praja Indrawati. Mbok menawa hitungane wis ana sak warsa pun kakang ora sowan tetinjo marang Praja Indraraka. Kasinggihan mekaten Koko Prabu setunggal warsa paduka mboten kepareng tedhak wonten Praja Indrawati. Lah dalah. Mula ora aneh yen to pun kakang duweni rasa kangen kelawan kadang-kadangku Indraraka luwe-luwe Yai Prabu Kresna. Ndak selakke ninggal marang kewajiban menungkon alindring Mandura tumulipun kakang budal marang Praja Indrawati. Bareng pun kakang ngancik tapel wates negara Indrawati. Waduh Yai, Yai ora nyono babar pisan. Lah kok jebul kaya ngene undhak ing Praja Indrawaka. Sak warsa pun kakang ora sowan undhak ing wewangunaning praja tumpuk matumpa-tumpa. Malah nalika pun kakang prapta ana ing Karang Pradesan, prapta ning tepining desa-desa ngadesa. Katon banget yen to para kawula padha sengkut gumregut bangun praja kanthi adhedhasar karukunan lan kamanunggalan. Para among tani padha sesendonan, sesindenan mikul garulukune ngiring raja kayane garap Tegal lan Sawai. Inggih Koko Prabu, kasinggihan mekaten. Barampun kakang ngancik ana ing kutha Goronegoro ing Duraka. Walah dalah. Lah kok beda karo taun ingkang sekepungkur. Nalika pun kakang prapta ning Praja Indrawati. Dalan-dalan saiki wis halus. Kabeh katon reja, kabeh katon ijo royo-royo. Malah wadah reget ana ing pinggir dalan dipodo kabeh banget nggone gaweake bombong pun kakang. Wah. Durwati berseri tulisane. Inggih. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Menika awit saking iga pratikelipun sangya para kawula inggih dipun gulawentah dening pun Patih Udawa. Wah edan. Ah. Ing kene pun kakang rumangsa meri. Merining pun kakang ora perkara meri babakan kadunyan, babakan sugih kuwi ora. Nanging merining pun kakang babakan Yai Prabu ngene bisa gulawentah marang sagung para kawula. Gulawentah marang sagung para nayaka lan punggawa. Wekasan saengga iki ana apa Yai Prabu? Inggih. Koko Prabu kendel kemawon mboten dados sabab menapa-napa. Ya wis. Kang mangunipun kakang rumangsa seneng. Dene Yai kacekna bisa minangka dadi makutaning bangsa ing Durwati. Iki kasinggihan mekaten Koko Prabu. Menapa ingkang kula tindakaken menika? Menapa ingkang kula tindakaken menika krana tetunggalanipun tigang perkawis telung perkara piye negari menika sinebat Sentosa
menawi tigang perkawis menika saged nindakaken kewajibanipun piyambak-piyambak negari menika saged katingarjo menawi sedaya kewajiban menika katindakaken kanthi adhedhasar jujur Koko Prabu lire piye Kresna negari menika katingal sentosa utawi katingarjo menawi tigang perkawis menika manunggal lho la yo telung perkara kuwi apa wae setunggal menika nalindro angka kalih nayaka tetiganipun kawula lire piye kok iso kaya mengkono nalindro dawuh kalian nayaka menawi nayaka menika nindakaken kewajibanipun kanthi jujur dipun dawaken sangya para kawula wekasan tuwuh rasa pitados sak lebeting manah mboten wonten raos tida-tida kawulanipun pitados kalian nayaka nayakanipun pinitados kalian nalindro ing mekaten negari menika ketingal sentosa tuwin badhe ketingal rejo amargi mboten wonten nayaka ingkang wantun nenggokaken parentahing nalindro tuwin mboten wonten kawula ingkang wantun badal saking redhawing nayaka ingkang minangka dados lidah sinambunging nalindro Koko Prabu walah dalah becik kuwi apik mula ora aneh yen to negaramu saiki wis katon becik katon rejo pun kakang melu seneng yai pun kakang melu bunga pun kakang melu bombong dene negarane adikku lanang Kyai Prabu Ndarawati luwih tinimbang ingkang warsa ingkang wis kepungkur mergo yen pun kakang sowan ana negara Ndarawati sak warsa kepungkur mongko saiki pun kakang sowan ana ing kene mongko ora ana undakan tumrap negaramu tegese nggonmu minangka dadi makutaning bangsa Ndarawati kuwi ora iso ngesui marang para kawula Koko Prabu berkah pangestu paduka kula suwun mugi-mugi Ndarawati langkung sae tinimbang ingkang sampun kepengker Kakang Udawa wonten timbalan sinuwun. Apa ingkang dumadi ning Praja Ndarawati iki ora kok saka Yai Kresna dhewe, nanging uga saka lelabuhaning Kakang Pati Udawa. Iki menapa ing sampun kula tampi saking dawuhipun Sri Naranata mboten nate kula inggokaken tartemtu tulus kula dawuhaken dhateng sangya para kawula. Kuwi bener, kuwi bener. Kang mangkono akeh kawula kang percaya marang Pati Udawa. Mula ora aneh yen Kakang Pati Udawa dawuh apa wae kawula mesti mestu padha. Kuwi mergo nggonmu dipercaya dening para kawula. Kasinggihan mekaten. Wah, upama Mandura kuwi duwe patih kaya Kakang Udawa, tak kira undhaking negara Mandura ora mung ngandeg dalan. Inggih. Lah piye meneh? Kapate kuwi praguta wis. Dikandhane ora tau gugu. Kon dawuh ki apa-apa marang para kawula. Tak dawuhi saiki le dawuh ki marang para kawula seminggu sakbare. Apa ora jeneng kuwi jenengane wong sing ora tulus nglakoni kewajibane. Iki mangke saged dipun dandosi sinuwun ya. Muga-muga praguta tanpa beda kaya sing mbok lakoni. Kasinggihan mekaten. Koko Prabu, salajengipun kula nyuwun dawuh. Menapa to sababipun dene paduka kepareng tedhak wonten Prajing Ndarawati ingkang wigati mboten namung tuwi dhateng kararjanipun ingkang rayi. Kula kinten kula mangertos wonten ingkang langkung wigati ing paduka ngendikaken dhateng ing raying Ndarawati Koko Prabu Kresna kula wonten paring adawu ngerti yo sowan kula ning Prajing Ndarawati iki mung kepengin nyuwun ngampil ya kuwi Sekar Wijaya Kesuma. Sekar Wijaya Kesuma yo pancen mengkono kuwi gatosipun menapa yayi kowe tak kandhani lan kowe tak wenehi ngerti yen to kahananing Baladewa dina samengko gempal penggalihku persasat aku wis kaya ora entuk jeneng ana ing ngareping para kawula Mandura liripun kados pundi paduka paring dawuh ing mekaten telung sasi wis kelakon tekan saiki Mandura iki kaya ketaman pegebluk Mandura kaya ketaman welak ing Jawata akeh para kawula ingkang esuk lara sore tekaning pati sore lara esuk ketiwasan mongko kabeh madal saliring usada wis ora kurang kaloripun kakang rawuhake para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandening katindake gagar wigar tanantuk karya nalika semana pun kakang nglakoni tapa brata wancine anggara kasih pun kakang sare naritis sesemek ron raja mula bebantal buta sarimbak jroning pun kakang nendro mau nyumpena entuk wangsit ing Jawata negara Mandura bisa waluya nirmala temah jati jati temah mulya yen Mandura tinengganan Sekar Wijaya Kesuma pusaka ing Ndarawati mula Kresna sawane pun kakang ning Praja Ndarawati iki sayekti mung kepengin nyuwun tulung kelawan Si Adi tulungana pun kakang tulungana Baladewa
supaya pun kakang isih dipercaya dening para kawula bisa ngembat kendho kencenging pernatan amis baji ning negara Mandura eneng pundhake pun kakang. Nah yen to Yai Prabu Kresna ora mitulungi karo pun kakang Mandura, wah bersekno yen to ora suwe meneh pun kakang bakal lengser ke Prabun mergo sakeh keklempakaning para kawula ingkang padha ngrasani marang Baladewa, ingkang padha ora percaya marang Baladewa mergo aku ora bisa ngendhak pagebluk ingkang tumanduk ning Praja Mandura. Mula Yayi, tulung ana pun kakang. Sekar Wijaya Kusuma ndak suwun ngambil tak boyong ning negara Mandura. Mengko yen wis paripurna anggonku bakal madangke kahanan negara Mandura. Tak kundurake Kresna, tak kundurake wae aja kuwatir Yayi Prabu. Sidemat jane pasih panagung garing Ndorowati. Nalika semanten tinampi nata ing Ndoroka panganjane punika raka ing Mandura Prabu Baladewa. Parandiran dadosaken legek jroning driya sangata ing Ndorowati Prabu Sri Bathara Kresna. Mlenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujar wegantin wardu jar wangeca nang durung abang idra durung manding dasaring pertala kasaru geger njaba. Yak ngarsa tangping punika sebabun amuk apa to kang dadi darunane? Ora lumancan roh orang sing gabet gajah medha saka wantilan. Kejawi namung sawanipun putra ing Jodipati satra ing Randu Gumbala Bambang Antasena wonten mancat panconiti minggah datulaya. Agarya cingak kang samya mulat mangrombrai para kawula kanca piyak-piyak ana daya mikir dalu-dalan. Awasi saning Bathara Wayah Putra jagat ila dalan. Ora pangling iki kaya majaku Randu Gumbala. Antasena ingkang sawan ana ing Projeng Ndorowati nggir bocah bagus anakku cah Jarot Antasena padha rajo sak praptamu nggir. Pangestune Pak Di slamet tekan aku Pak Di. Aku ngaturke sembahku katur ya Pak Di. Iya ya, tak tampa. Pangestune ngwakmu Ndorowati tampan ana tak gegem dadiake jimat. Antasena padha rajo sak praptamu. Pak Di Mandura. Yo. Kok lenggane Ndorowati? Lho, apa ora entuk iki ngene adiku kok iki piye to? Iya ya. Ayo nyuwun pangapura. Wilujeng sowanku Pak Di, aku ngaturke sembahku katur. Yo, tak tampa. Wah, kowe kok kaya katon mencorong men to iki. Ya Antasena gawean kene kok Pak Di. Oh, mulane kok kaya mencirit. Bereng ning mripat. Ya rasa disawang. Nggir katulan Karaharjan rawuhipun. Paman Setyaki slamet tekan aku, aku ngaturke bekti katur ya Paman. Nggih, kula tampi dawa sami-sami. Nggih, katuran Karaharjan rawuhipun anggir Antasena. Pakdhe Udawa slamet tekan aku. Aku ngaturke bektiku katur ya Pakdhe, dangu mboten rawuh wonten ing Widara Kandhang nggih. Kewajiban kasatriyan akeh Pakdhe, ya sesuk kapan-kapan tak selakke aku tak sowan ing Widara Kandhang. Duwe apa? Wonten geblek. Kowe lah seneng aku kowe. Inggih, sampun radi mambu. Yen aku dupatih tak jotos lho wisan. Wong anak satriya kok disuguh geblek rada mambu. Dimas padha raja sak pratamu Dimas. Kakak iya. Slamet tekan aku, Kang. Aku ngaturke begitu katur ya, Kang. Tak tampa pangestu tampan ngono ya Dimas. Iya, ndadekake jimat. Dayanana uripe Antasena. Antasena, piye? Janur gunung kadingaren sowan ning Projeng Ndorowati ana wigati apa? Sepisan aku ngaturake sembahku katur ngersane Pakdhe Kresna Siwa Ndorowati. Iya, tak tampa. Pangestuku tampan ana. Heeh, angka loro. Janjane aku tekan kene iki kaya dene wong bingung. Lho, bingung sebab apa? Lah ngene tak critani. Nek Pakdhe ora prisa, tak caosi prisa supaya ngerti lelakon sing dumadi ana ing kasatriyan Jodipati sing magepokan karo bapak. Bapakmu Werkudara. Heeh. Oh. Lho, bapakmu ya kene Antasena. Bapak ki sono karo tengah sasi iki lunga. Karo tengah sasi iki lunga. Saka kasatriyan Jodipati geger anak-anak Kakang Antarja, Kakang Garwaca, aku bingung kabeh. Wah, Simbo Arimbile nangis gulung koming. Lah bapak kira tau lunga kok ujug-ujug lunga mongko tanpa pamit. Gagak bongkol podhang binurean macan nanggelur kuwi ora ana sing diweling karo bapak tindake nang endi? Andadekake bingung. Mula Kakang Garwaca, Kakang Antarja nyebar.
aku yo melu golek bapak. Aku ki nuwun sewu. Aku ki rumangsani wong bodho kok yo dadak golek bapak ki barang tekan dalane aku bingung. Aku lek arep golek ku nendi lek takon sapa? Wong bapak ora pamit, bapak kuwi ora ana welingan apa-apa. Iya. Lah saka lima apa wis tok marani? Bapakmu ki siswa saka lima sing ditresnani karo Begawan Durna. Aku sowaning saka lima Simbah Durna ora ngerti lungane bapak. Bapak ora ning saka lima. Ora ning saka lima? Ora. Lah terus aku mandek dalan bingung. Aku kelingan karo Pak D. Kresna. Nyut. Sing mak nyut apane? Pikir aku ki lho. Pikir aku ki mak nyut kelingan Pak D. Kresna. Pak D. Kresna ki titi sing sang Hyang Bathara Wisnu, dewa sing tukang nentremke jagat. Mula Pak D. Kresna kuwi diarani Sosro Sumena tegese kang paningal sewu. Pak D. kuwi ngerti sadurunge winarah, ngerti lelakon sing Pak D. ora prisa. Lah saiki tekaku ana ing papan kene, aku arep nyuwun prisa karo Pak D. Bapakku ki nendi? Nek pancen bapakku isih sugeng, tak paranane tak jake bal kundur ning Jodipati. Nek bapakku ki upama jinempana ing angin utawa ilang tanpa tilas, tegese bapak wis ora ana. Muga-muga aku iso nemokke kuwananu kunarpane bapak, tak boyonge ning Jodipati, tak ruktine sak tataning panembah. Karo aku arep takon nek pun bapakke wis ora ana, bapak iki agamane apa to, Pakde? Lah kowe iki edan kok. Anak kok orang ngerti. Bapak ki yo ora tau salat, yo ora tau. Nek aku ki bingung bapak ki apa kepercayaan apa kepiye. Sing wigati nek upama ketemu mengko iso dirukti sak tataning panembah. Lah iya. Lah saiki aku takon karo Pak D, bapak kuwi nendi? Nek bapak kuwi pancen lunga lan isih sugeng tuduna, nggone ngendi? Nadyan aduh dikaya ngapa tak golekane. Mengko tak aturane kundur. Ini nek bapak kaya sing wis tak ngendikake mau ya muga-muga aja. Bapak wis ora ana, kunarpane tak ruktine. Nek Pakde iso nuduke matur nuwun, nek Pakde ora iso nuduke kowe ngerti to watake Antasena. Nek Pakde ora iso nuduke, ngerti to watakku? Iya, aku ngerti. Aku ngamuk nang kene. Lho. Ngamuk tegese wis pokoke ngamuk. Aku nguyuh sak nggon-nggon. Kowe iki anak satriya kok polahmu kaya ponokawan. Ya wis ben aku ndugal warisan kok. Aku ngamuk ning Ndorowati, aku ora wedi karo Mak Cilik Setyaki, aku ora wedi karo Pak D. Udawa. Apa meneh anakmu lanang Samba kuwi selawase ora tau perang. Ming nang salon wae. Luluran mbubuti kuku. Ngerok. Aku ora wedi sapa. Lho apa meneh kene ana Siwa Mandura? Siwa Mandura rembilani karo Pak D. Kresna. Aku ya ora wedi. Wis ngono wae, ngerti to Pak Tayanto Sena iku ora wedi karo sapa-sapa. Lho nek anak awakku wis mengkilap kaya ngene iki. Medeni. Jagat Dewa Bathara. Antasena? Piye? Saiki ngene. Kowe kuwi ya wong lantip. Kowe kuwi ya wong pinter. Senajan Antasena kuwi wong kau, wong dosa, wong mlaha apa anane kowe ora iso basa, kowe ora iso tata krama. Nanging ngerti ya? Uripmu kepareng ing Jawata kuwi dadi wong ndugal kewarisan. Monggo kinayoman dening para Jawata. Mula akeh sing padha ngandhakake anak Ngamarta kuwi ming loro sing dadi pepethingan. Siji Wisanggeni, loro Antasena. Lah nek nganti kowe kok goleki bapakmu dadak takon karo aku kuwi nek ngono nggonmu duwe. Utawa nggonmu dikondangake dadi wong pinter, dadi wong ndugal kewarisan kuwi ora ana gunane. Ora ana gunane ya. Nek ngono Antasena sing dikondangke wong lantip panggraitane kuwi ya ming kabar tok ning nyatane ora ana. Ya ngono apa piye? Aku gah ngene iki. Aku nek diomongan diwolak-walik ngene iki aku gah. Aku iki ngalem Pakde dadi Nalindra sing pancen ngerti sak durung winara kok sampean malah balik karo aku. Lho, ora balik. Ning nyatane kok ngono kok. Ning nyatane aku ngrasake aku ora iso goleki karo bapak. Lah, tegese urung binuka wiworo. Bapakmu menyang endi? Tegese bapakmu dina iki lagi dadi lakon dikersake dening panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Nadya dipintero kaya ngapa? Pintero njoro langit persasat pendhita ingkang wis sak traju sak bobot kalahan para Jawata wae. Nek tok takoni, mongko durung dadi keparenging dewa. Bapakmu dingerteni menyang endi?
ora bakal ngerti. Najan wakmu ing Dorowati ya ora bakal ngerti. Ngono ya, Dik. Iya. Mula aja banjur nganggo akal, ning gunakno nganggo akal. Lah saiki ngene, saiki gentenan bae. Gentenan piye? Nek pancen kowe wong pinter, nek pancen kowe wong lantip, aku sago nuduhi bapakmu menyang endi? Ning kowe kudu sago madangke kahanan Dorowati. Kose. Kok sampean ngendika madangke kahanan Dorowati iki kok diganti sekringe sik. Loh tegese ngene lho. Padangno kahanan Dorowati. Padangno kahanan Dorowati, Dorowati sing padang. Dorowati katon tentrem, Dorowati ora ana apa-apa kok. Tumrap kowe ora ana apa-apa. Ning swasana iki tonton nganggo permana jati. Tonton nganggo netra batin. Kahanane wakmu ing Dorowati iki kepiye? Yen kowe iso madangke kahanane wakmu ing Dorowati, bapakmu tak goleki. Tak duduhi nanti dunungi bapakmu. Ayo, pikiran. Gunakno atimu Antasena. Gunakno lantiping panggraitamu. Aja kaya wong bodho lunga-lunga, kowe anak Werkudara lho, kowe putu dewa lho. Nek ora iso ngerti petenging pun wong ing Dorowati, ora ana gunane kowe dadi anak Werkudara. Kagat risang kapirangu. Rinangkul kinempit kempit. Dosang reknaning bawana. Ing ong canda di. Loh, ngerti? Ngerti. Apa sing dadi sebabe? Dorowati eneng dayo. Dayo yang butuh ke pusoko negara Dorowati arenggo tombo negarane li ke taman pegebluk. Cocok apa ora? Aku rawani matur. Ora sawedi. Ora sawedi. Jare sampeyan ngendikake padangno atine Kresna. Bareng tak gagapi, aku manteng pangestiku, aku entuk palimarmaning Gusti Ngakarya Jagat. Aku entuk pituduh. Neng kene eneng dayo. Nuwun sewu aku ora ngarani sapa-sapa ning aku nyebutke dayo. Aku ora nyebut jeneng. Aku ora nyebut inisial. Inisial iki apa? Ini dan itu. Sama-sama sial. Tegese aku ora nyebutke jeneng. Ning aku nggagapi neng kene ana kahanan sing Pakde ora patiya seneng, sing Pakde ora patiya dadi renaning penggalih. Mula wektu dina iki kersane Pakde piye? Apa daya kuwi tak larak metu, apa daya kuwi tak jotosi, apa daya kuwi karepmu piye aku mangkep kare manut? Pakde dawuh aku nyendikane. Ora sawedi Pakde. Nek Pakde ngendika, aku ngestokake dawuh. Nek Pakde ora ngendika, aku ya ora bakal ngestokake dawuh Pakde. Arepe dhewe panusman ing jajalan ajeng kertane bawane iblis anak. Kresna. Yen pancen kowe ora bakal main maringake wujuding Sekar Cangkok Wijayamulya ora usah dadakke kongkonan bocah edan iki. Supaya kowe nyendhu karo pun Kakang. Ora usah dadak didemok jenenge, ora usah dadak disebut aku ki Dayo. Aku ki wong tuwa dibalang liring wae aku krasa. Lah kok drangap-drangap ucape Antasena ngarani Antana Dayo negara Ndorowati sing gawe peteng ati nang Yai Prabu Kresna. Kowe pancen sengaja ora bakal maringake Sekar Wijayakusuma. Yo, aku ora apa-apa. Aku ora apa-apa. Ning aja nganggep pon Kakang iki kadhangmu werda, Nata Ndorowati. Sing gedhe pangapuramu, Dik. Ora apa-apa, Antasena ora apa-apa. Pancen kowe wong pinter, pancen kowe wong lantip. Heeh. Mergo rasaku ora kepenak. Koko Prabu rawuh nyuwun ngampil Sekar Wijayakusuma. Mongko alasane dienggo dadi sarana waluyaning projek mandur ngene ketaman pegebluk. Ayo. Mora aku saiki tak takon karo kowe. Cocok ora karo atiku? Perkara apa? Wah, iki jan adu pinteran tenan iki. Perkara apa tak wangsuli? Kowe kok wani nyendhu karo Koko Prabu Mandura? Kuwi dasarmu apa? Dasarku aku ora percaya. Dasare ora percaya sebab apa?
nek ditonton nganggo netra lair pancen kae Siwa Mandura. Ning batin kok rasaku gagap-gagap. Rasamu gagap-gagap piye? Rasaku kaya ora yakin nek kae Siwa Mandura. Weh lah dalah, cocok Antasena. Weh lah nek ngono metu. Loh. Metu piye? Lah pirang nomoran? Hus. Kowe iki anake Werkudara kok isih seneng kaya ngono. Engko cegale. Bangane ora. Aku nek ngantuk nek ora nyelentrem. Nyelentrem ngawur kok. Salahe angel-angel. Terus kersane Pak Dhe piye? Kowe madangke penggalihe Pak Dhe Mundurawati aja mung ketanggungan. Kersane padangno sisan Ndorowati. Kersane piye? Sing mlayu kae oyaken. Aku tak weruh kaya ngopo jatine. Yo, nyuwun pangestu. Ning sampean aja ngapusi lho. Nek aku iso ngrampungi Siwa Mandura, sampean kudu ngaturke nanti bapak. Iya, Antasena. Wis lenggah, payu go, Pak Dhe. Oh, yae. Tinututi lamun gatututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya angung runanggana magawe gelari rawang bang Antasena, Pak Dhe Mandura ana dawuhmu apa? Ora aku tak takon karo kowe. Aku tak takon karo kowe mrono gawe wangsul ana pitakon kuwi bertitis. Mesthi tak wangsuli Pak Dhe, ora-orane aku ora bakal wangsulan. Kersane piye, karepe apa, aku mung kari manut. Kowe mau ngandhakake, kowe mau ngandhakake. Yen to dayoh ing mrapto ana negara Ndorowati, ingkang sayekti gawe peteng jagat Ndorowati. Mula saiki tak takoni wangsulana, dayoh sing tok arani mau sapa? Nuwun sewu. Ora arep tak tutup-tutupi ora aku ora bakal selak. Saiki tak nyuwun pirsa karo Pak Dhe, jejere Pak Dhe ning negara Ndorowati kuwi dadi apa? Lho, aku dadi kadange Werdaya Prabu Ndorowati. Wis kabeh wis ngerti. Nek sampeyan kuwi kadange tuwa, wa ireng ing Ndorowati. Statusmu rawuh ning Ndorowati kuwi apa? Sepatune sapa? Status. Walah. Tegese jejermu minangka ning Ndorowati iki lenggahe dadi apa? Loh, aku dayo. Lah. Mesine Pak Dhe wis krasa nek dayo ning negara Ndorowati iki dadi pepeteng. Terus aku tak takon karo kowe. Apa aku gawe geger apa aku gawe kisruh apa aku gawe rame? Ora gawe geger, ora gawe kisruh, ora gawe rame. Ning Pak Dhe gawe bingung penggaling Siwa Ndorowati. Mergo Pak Dhe nyilih Sekar Wijayakusuma, ya to? Pak Dhe nyilih Sekar Wijayakusuma, alasanmu tok nggo tamba negara Mandura nggone ketaman Pegebluk. Negara Mandura iso waluyane nama Temah Jati, jati Temah Mulya yen to tinunggon Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Mula penggalih Pak Dhe Kresna bingung. Penggalih Pak Dhe Kresna bingung. Arep maringake Sekar Wijayakusuma, mongko kuwi pusaka nek ora maringake kok sik nyilih kadange Werda. Ya. Terus utusan karo Antasena kon rambengi perkara iki. Mula sing gedhe pangapuramu yen to aku ngarani Pak Dhe dadi peteng tumraping negara Ndorowati. Wah, yen ngono tok sumbring perkara. Ora le mujab adiku dhewe, Yai Prabu Ndorowati. Yen pancen ora entuk ya aja diparingi ngampil ning ora usah dadak memirang marang kadange tuwa. Terus sirmu, kowe minggir. Perkara iki perkaraku karo perkara ning Yai Prabu Ndorowati. Kowe aja melu-melu. Pak Dhe tindak mau aku wis dipasrahi karo Pak Dhe Ndorowati. Antasena, wakmu Mandura ladenono. Aja nganti